gara-gara udan receh kuburku banjir. Rai kuwajir kuburku banjir kudu minggat ae. Kuburku banjir. Hei, dasmu ciblak neng ngarep iki ngisor. Dew jalna dew. Aku ndas iki jalna. Ora apa-apa lah, matur nuwun. Wis teko dhuwur iki lho. Dah. Ayo do minggat golek nggon sing garing. Selamat tinggal. Atau aduh, ini loro tenan iki. Luyu tidak semua gurih. Golek nggon sing garing. Iya. Nyemplung no mayit taline ora diuculi. Iya, aku wis ning jaba. Jaba apa? Ora ana. Ndi? Ora ning ndi? Aku ning nguri. Ijeh wani karo tengke. Apa? Ora sampeyan. Licik adep ana. Licik. Licik piye? Nek wani aja kejak bola. Aku kawijenan. Kejak bola ora iso. Aku goblok. Aku jatas nek wani. saiki bento ya. Aku dhewe. Mas. Jol. Jol. Ya sudah Jol. Jol. Mas Mari. Aja sebab. Ada Mas. Ora biyen aja. Awen apa Mas? Aku melu ah. Melu sapa? Ya melu kowe. Apa melu? Melu nek ndi? Ya ning ndi? Agak temen iki. Potong stogel. Amet, Mbak. Amat biasa. Amet ya, Mbak. Iya, Cok. Amet ya, Mbak. Ya. Iya, Cok. Kamu ini Balik, Mbak. tempat motor tau ora? Oh, motor. Ora ana motor, Mbak. Ning guli aki. Aku ternak. Terang iki, Mbak. Oh. Pojokan desa. Ketane, Mbak. Iya. Kenapa aku gak nyokot? Ora nyokot medeni wong ngono kok. Aja mentel. Lah. Mama no.
Kowe sing ra wedi bakal tak meloki kowe. Jangan aku. Ora mandone. Aku mendun.
matur suwun. Lah kok wis mbok stop kene apa? Aku salah mbok tabriaki arek. Lah wiyen joget semangat to. Wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan nama saya Muncul. Sing ganteng dhewe. Nama saya Endang Sulastri sing cantik dhewe. Gayam cantik. Wah, soalnya nang tidak gunung-gunungan ngene. Iki mono nang Tompe Gunung, Kang. Layak munggah tinggi sekali ya, Dik. Naik-naik ke puncak gunung, alhamdulillah malah diudani. Nek ora apa-apa, iki acarane apa, Dang? Acarane Walimatul Khitan. Oh, sunatan mau sing melok perang mang bocahe. Iya, Kang. Wes gede. Oh ya sakit yo. Nek ben delok ketoprak atau gelem mulai saiki tanggapno ketoprak dhewe ben dileki ngantek bareng kok. Iya ngono kudune ditunggoni. Iya, didongakno wae yo, Dik. Iya, Kang, dongano, Kang. Muga-muga sunate enggal-enggal maras. Amin. Nah, ndang iso balik nang bangku pawulangane. Amin. Cita-citane tercapai. Amin. Ya muga-muga sing digawe rezekine kaya udan iki mau. Amin. Mili terus. Amin. Sehat kabeh sak keluarga. Amin. Selamat kabeh sing nanggap ya ditanggap ya sing nonton. Amin. Amin. Sopo iki? Amin oman amin. Kang, iki lakone apa, Kang? Lakone apa mang ya, Dik? Wah, lakone Kopo Kitir Meguru. Kopo Kendiri Meguru ngono. Wis aja suwe ditimbali menawa 2 kali iki ya, Dik. Piye, Kang? Iya Wayu Manggala Swanang Tompe Gunung wis iki 2 kali wis suwi. Wahyu Manggala ketoprak asli saka desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati. Pimpinane Lek Mogol ngono. nek nanggap acarane Gampang ditelepon no. sapa? Pak Mogol masa Pak Bongkrek mbok telepon. Ora teko kene. Nomere piro, Kang Muncul? Dungono tak wacane kendang sing pinu, Kang. 081 semangat, Dek. Semangat ya semangat. Wow. Ya jeneng kena Kang izin aku mbok sae mbok cipok. Wes. Wes, Kang. Wes. Aku njaluk sing nggore, Kang. Apa wi? DJ Wahyu Manggala, Kang. Wah, dikasih langsung. Wah, enak. Joget. Wah, tidak lupa malam ini di dokumentasi streaming langsung RH Production dan Bolo YouTuber ada WM Rating dan Kantong Channel. Wah, shake. Oh, Kantong. Ya, singo macane Wahyu Manggala. Oi, apa alun? Bah. Oi. Wow, awas lunyu lo. Wow. Keprok dah semai. Ya. Aduh. Rompal untuk gue. Aduh. Wah, Manggala.
Sing marahi kowe. Kok bisa kowe? Wayah udan rimis-rimis turu ning kamar karo bojomu. Kowe kelonan. Lawang ora mbok tutup, aku kepengin. Oh. Tuh. Pintu piye? Dia pengen ya golek bojo rabi. Wis. Ora ono sing gelem. Laku-laku ngono kok sing. Laku kene. Maling. Hah? Maling. Lah mula kuwi kowe kepenak di bojo maling. Timbang bojomu nyambut gawe apa? Penak maling ah. Lho, kowe butuh suweng tak colongke, butuh gelang tak colongke, butuh kalung tak colongke. Oh. Gancen nek ra konangan. Nek konangan mati. Ning nyatane kawit biyen nganti saiki ora ono sing gelem ya. Ora sudi. Piye? Ora sudi. Wah, semene. Gua kok kempot mlete. Lah. Nyatane ya kowe pengen ngono kok. Piye? Ora sudi ya. Wis kena ta urung? Alah, ya. Wis jemku. Wis kena ta urung? Urung. Wis mbok pangan? Urung. Urung mandas. Dak bojo aku mangan kok ndek mau. Oh, malah baduk kamtok iku apa? Mau sapa? Sapa? Adikku. Wong loro ya maling kabeh. Ya. Gelem ya. Mamanes muka nguciwat. Arep apa kowe? Agawe Kabeh belum turun. Apa? Turun. Lara apa kang si nedya? Deker kayak ngono. Tertentu tak turuti. Aja ya lodan. Aja. Selamat. Tenang, meroy untuk pangan kowe. Lakon. Lumampah tanpa welah. Ing madyaane. Ora dikabare ho ha iye. Dapat dia Iya. Kemaku
Bro. Loro blomah tak penek. Tuh. Yo senep nganggur. Wiwit mau ora kena-kena lagi digletakno ndak nganggur. Tak dedan. Woi, Edan piye? Kowe iki jane iso apa ora nek suwene ra. wah kene ra umum. Marai jake. Lho bocah wedok ngene didelok wong akeh yo isin lah. Lah kudune. Ning ratan Lah kudune. digawekno kamar tutupi sing apik kayak spray bed. Ngono. Walah. Carane piye? Selek. Eko. Jan wong ae kok. Lah. Nyala sarong. Ambune lah. Kene. Pesing. Ora mbah. Carane ngene lho. Piye? Nah. Penak-penak. Iki anggap ae spring bed. Iki anggap spring bed. Lah, Mateni wong. toh, kayak tembok toh. Ya. Aku maaf sore Kang. Maaf sore ten. Jalan ngombe. Ngombe apa? Susu ah. Susu di. Kak Idoni malah. Dulu malah. Tapi gak apa lagi? Ah, ngene kan ora isin ya. Rosane cah iki. Ngapura? Rokok kayak orang yang buka wedok. Iki, Mbok. Kalau ora tau mulai. Cekal, ayo. Ayo. Oke. Ayo. Kowe iki ning ndi? Pegek. Ora wajar. Kon ngomong saiki dhewe. Aduh ya Allah. Sopo sing nyolong emang sapa pondok ngomong? Aduh, wong di. Kancam sapa kancam? Wah, wah ajur iki malah. Iki lho, Dak. Sing nyolong aku kuwi jenenge Lodang. Wong saka Widoro Kandang. Yen ora kleru wong tuane kaya rondo. Rondo. Hah? Nek musuh wong tuane aku wani. Mergo wong wadon. Nek ngono ayo didelur. Iki serowe. Iki serowe. Ayo. Bali.
ngajani anak piye? Anak diajani. Supaya maling. Lho. Ora mung bondo donya. Sing dimaling anakmu. Apa sing dimaling? Bojoku kok dimaling. Lah kowe iki ya bangeten. Kok kebangetan niku? Lho ndek bojo kok dimaling. Lah mbok kok endi bojomu? Kok bojoku kuwi ora aku. Ya. Joko tuminggae anakmu. Lho mlebu centongku. Bragat karo bojoku. Iki menungso keparat. Dadi bojomu mbok keloni. Ini lho, praktekno. Lah piye? Ono, dikeloni ngene lho. Turu kene. Lah. Hei, kancamu ngeloni bojone. Lho, pas. Hei, lho kuwi mah. Kok malah kowe tuwek? Nyontone. Hei, iki bento. Nyonto. Kowe iki wong tuwek kok iso. Ora apa-apa abad lawas. Iso. Ngene lho ya ngene tak Nggih. kandhani. Anakku ki pirang-pirang dina ora ono mulih ya, mati aku suwan ora dikeki dhuwit. Kowe rasa dadak ngapusi karo aku. Ning kene kowe kudu kondo. Ning endi papan dununge anakmu lho. Anake apa bojone Susanto iki diperkosa, dirabeni karo anakmu. Wah, Kok diperkosa? Durung. diotak-otak, Mbok. Ngawur. Tak watuk sele, tak watuk sele. Watok fales ngono. Tenan. Berangkat tambani. Mongko yo ben. Tenan. Wong anak kurang ajar kok. Tak kandhani ya, Le. Ora ana jenenge wong tuwa ki kok marahi anak elek ki ora ana ya. Aku ora ngerti tenan tumindake anakku kaya ngono kuwi. Kowe mau ya wis ngedak omahku ana apa ora? Lah kasukatane Mbok delikno. tumindake anakmu gasro. Heeh, diperkosa. Ora. Mbok menawa delikno. Ora. Adelane iki. Ora golek. Nek isor-isor kecok kono golek. Ora ono. Jebule ra ono. Ono ora? Ono ora? Aduh lah ya. Bener telem bener prawo. Dede. Kali telu aja dijumuk. Ora kuwae. Yo, Aku bakal piye wis? aku percaya yen to anakmu kuwi ora ana ning omah. Kowe iki aneh. Kudune kowe iki Nek aku meleng karo kuwi. apa? Melengku kowe kudu bisa kekandang karo anakmu. Lho, kok nganti anakmu tumindak maling meneh? Tak ketuk. Wis ketolak. Nek kowe iki ya kebangetan kok. Kudune kowe iki matur nuwun. Kok iso iki? Iso iki. Saiki coba, kowe nang awetke sapi ngono kae bayare piro? 50.000. Ah, iki lho kowe ora tak tarik bayaran. Bener, ora ditarik bayaran lho. Ora ditarik bayaran lho. Lah kok ora ke? Kok nang ngaweno sapi 50.000. Iya, Gratis lho. Bojo dikawin gratis. Kalangan. Menungso padahal kewane kok. Matane picek. Lah aku nak ngomong Alek. Ora iso ngomong. Kowe ngomong, Iya. apa yang jalan logo iki? Aja wis tuh ngomong ngono rek. Lah yo, Nek. Ora ono gunane. Menungso kok mbok padane kewan. Iya ya menungso ya. Lah iya, Wis ora wis kok yen kowe ketemu ning dalan, anakku arep mbok pateni ya pateni lah. Harganya nang Ora disoku. Amun anakmu mati saka tanganku. balik. balik. Kebangetan uripku.
jujur ah, Cung. Sesuk jan kanggo, Cung. Ya anak ora bener kabeh teko-teko ngamuk wong tuwa. Kowe lha apa, Mbok? Kowe iki kok lapo-lapo pento dang. Karungok saka ngarep arep mlebu omah, malah nyanyi karaoke mlete ya. Anak kakekane kowe janjene. Wong kowe lagi nangis malah dilokne karaoke. Mangsamu ki lho. Nyanyi ora nyanyi ku mau. Nyanyi ndiasmu kono. Dasem dhewe iku. Oh malah kan wong tuwa. Manggel lah. Bisa mangkel ki jane simbok. Nongas nangis. Dang lho dang. Kowe ki anak bareng. Ning kirangsane karo simbokmu babar pisan. Aku dhisik rumah saku nglairke anak loro lanang-lanang. Rumangsa ayem atiku. Mergo anakku iso ngayomi marang aku. Kok tete akhirnya jebule kaya ngene. Saben dina golekne perkara karo simboke terus simboke dilapraki wong bendina ora ana larane perkara anak tumindake. Lodang. Kowe iki lha apa lek, Mbok? Sok ngresula, ngenes-ngenesi wong ae. Lah saiki sing ora ngesula sapa coba bayangno to, Lele. Unan-unan aku duwe anak loro lanang-lanang kabeh. Nyatane ra iso ngayomi karo simbok. Aku tetep ngayomi simbok. Mergo apa? Aku ngrumangsani yen simbok sing nglairake aku. Yen to kowe rumangsani anake simbok sing lairke kowe. Kudune simbok omong apa wae kudu yo mbok. Jur aku kudu piye? Kowe lareno. Lareno anggonmu tumindak malih. Senengi bojone wong rampung wong ning dalan. Iki kowe lagi iso slamet. Lah nek pasti kowe ora slamet kowe bisa dipateni wong kampung desa-desa kuwi. Saiki aku takon karo simbok. Kalamun aku mari nggonku maling begal ngejuk. Terus mbok kok nyambut gawe apa? Kalamun kuduh jagung iki bayane pira? Beda karo maling. Nyambut gawe paling penak iki maling. Jebol temboke tangga. Ngrobos gedenge tangga. Kena nggo mangan sesasi. Beda karo wong kuli. Piye-piye kayem men wong kuli yo Le. Yo ora, yo enak maling. Dadi kowe ra kena. Kowe mau diomongi simbok takon larang anggonmu maling. Ilang. Bongko tapi jero ae. Awakku keselap tuku. Sing keselap tok. Mangsamu. Timbang rumono. Simbok ngoceh. Kene lho. Wong rungone simbok ngoceh lha ora sing ngoceh simbok terus sapa sing ngandani kowe pilan? Kripingku. Kowe ki anake simbok. Kowe bisa tak gembol nang wetenge simbok ki sang-sang sesuk dina. Lho tandane jebule kaya ngene barang wis tak lairke. Lah nek simbok gila tak balekno ah. Balekno semene gedene kok balekno yo kuwi. Ono anakku. Yo. Ton. Wong ora cocok karo pegane anak isi nungas nangis maido tak tekek bongko kowe kemarin. Oh, wis mbok tekek bongko ora apa-apa ning kowe aku sisan maneh ngandani marang kowe lodang lan gelang. Gelem leren apa ora nggonmu maling anggonmu ngrampok anggonmu ngecu. Lah nek moh kene maling hobi yo. Dadi kowe mau tenan dikandani simbok lodang. Oh. Yen to pancen kowe wong loro mau dikandani simbok ora nggugu omongane simbok. Saiki jole banyu susune simbok lodang. Kok aja ngono, Mbok. Kok mbok terus purik, aku kon mbekno duduh susu. Lha ku mbekno kepiye, Mbok? Ya mbok piye karepmu lek mbalekno. Wong kowe kacilek sing nyusoni ya simbok sing ngopeni simbok. Nek kowe ora kena dikandani kon ngopo ora takon ijo. Apa? Rae mau mbok tekuk lah apa? Lah iku mau aku diomongi simbok.
Nek ora gelem mari jare kon balekno digo susu. Balekno. Omongan susu kadung tak mik setahun pirang tahun kok. Indomat gak akeh susu. Matamu kon. Bal susu kon balekno bingung. Wong susune Ora ngono persno sapi gak kena. Wong susune Simbok kok mbok golekne Indomaret ning nggon Indomaret iku apa kok iso? Iya, Mbok. Saiki aku nglenggono salah. Aku manut Simbok. Kalamun Simbok kondo karo aku, yen aku supaya mari tumindak lan pakartiku sing kaya ngono. Aku mari, Mbok. Tenan, Nek? Iya. Gelem mari. Iya, Mama. Nek mari wis dikudang. Iki ngeyel. Apa badok apa? Sak cilik diomongi ngeyel ae. Dosa kowe. Dosa lah apa? Lah Anak kowe lho. anak durhaka. Nek ora tak miki, iso urip. Lah salah mbok miki. Lah nek tak miki kadung tak lairke. Lah mang wis tak omongi nek getun balekno. Kok balene piye nek sepene gedene iki? Wong dalan Oh diambakno dalane. Omongan kula ya bilang Piye? wis tok manut karo mbok. Wong tuwa kudu anut kowe mari ya. Kang, aku cilik mbok marai nyopet. Gede-gede mbok marai jugel lawange tanggane. Lho bareng wis pinter mbok kon leren. Freya kadung hobi. Kopi Ben yo. karepe yen to pilang ora gelem manut karo Simbok, ben sak karepe engko nak cilaka ya dilakoni dhewe. Rodan, Nggih, Mbok. gandeng kowe saiki wis manut marang Simbok, Simbok ya matur nuwun marang kuwi. Iya, Mbok. Wong kowe suwe ora tau nelingi karo ning kuburane bapakmu. Ono kowe nyekaro ning kuburane bapakmu ya, Dan. Dungu kowe. Sapa ngerti kok bapakmu iso paring pitutur marang kowe, mbrombo mergo apa lan apa jeneng wong ki ra ngerti ya, Le. Upama kowe ora gelem mari ra apa-apa, kuwi hakmu. Nanging Simbok kondo, aku karo kowe kudu nyekar ning gone makome bapak. Iki ra tau nyekar. Nek kowe arep nyekar bapak urip neh. Ya wis. Ewon dene kira gelem ora apa-apa. Ya, Mbok. Aku njaluk pamit. Aku tak nyang sarane bapak. Nyekar karo bapak. Ya muga-muga kowe bisa wis nyekar karo bapakmu iso mari pamit ning marang kowe apa bae, Le. Oh, kamu jimu ya, Mbok. Hati-hati ya, lho, Dan. Kowe melu ta ora? Ora butuh. Undur ini sekarang. Oh, kok to, Mbok? Melu. Kowe melu apa ora tak lebokne tenan lho kowe ngono ora. Wong tuwa kok serapat. Iso ngeyel nek dikandani wong tuwa.